Sugeng enjang bocah-bocah, piye kabari dino iki? Apik to? Oke. Dino iki awake dhewe arep nerusake tembang dolanan pasinaon 5. Yuk. Sakwise anak-anak sinau tembang dolanan dikarepake bisa siji negesi tembung kang angel ing tembang dolanan. Loro, wangsuli pitakon bab isine tembang. Ing ketelu, nyeritake isine tembang. Apa artine tembang dolanan? Tembang dolanan yaiku tembang sederhana kang biasane ditembangke bocah-bocah sinambi dolanan bebarengan kanca-kancane. Tembang dolanan kulino ditembangke dening bocah cilik utamane ana ing desa. Ana macem-macem tembang dolanan, yuk dipirsani. Ana cublak-cublak suweng, jaranan, jamuran, lir ilir, padang bulan, dondong opo salak, gundul-gundul pacul, lan suwe ora jamu. Oke, yuk saiki dirungokake lagu dondong opo salak. Kepriye mau lagune dondong opo salak? Apik to? Nah, saiki awake dhewe negesi tembung kang angel ing tembang dondong opo salak. Tembung dondong duku utawa salak kuwi tegese jeneng woh-wohan. Ngandong tegese numpak andong. Andong tegese kereta sing digeret jaran. Becak tegese numpak becak. Melaku timik-timik tegese melaku alon-alon. Derek kui boso kromo ngokone melaku. Tindak ngokone lungo. Pareng ngokone oleh. Mundut ngokone tuku. Diparingi ngokone diwenehi. Gese tembang dondong opo salak. Tembang dolanan iku nggambarake menawa dadi bocah awake dhewe ora pareng rewel lan nakal. Becak iku diibaratke menungso kudu sregep, disiplin lan mandiri. Dondong opo salak duku cilik-cilik diibaratke manungso kang aneka warna wujud fisike, sipate lan karaktere. Yen dilambangke salak kuwi njobone kasar nanging jerone alus. Ibarate sipate manungso kang jobo lahire ora ayu utawa ora bagus nanging duweni ati kang mulya. Dondong jobone alus jerone kasar. Diibaratke
sipate manungso kang jobo utawa lahire ayu lan bagus, nanging duweni ati kang ala. Duku, jobo lan jerone alus diibaratke sipate manungso kang jobo apik, lune uga apik. Critakke tembang dolanan. Sakwise ngrungokake tembang dolanan dondong apa salah lan negesi tembung angel, bocah-bocah iso nyeritake apa isine tembang iku. Bocah-bocah iso nyeritake apa judule, apa isine lan kepriye tembange. Cekap semanten pelajaran bahasa Jawa dinten iki, matur nuwun. Gusti berkahi.